Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. La adzana rabbukum la in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayuhal awliya alimu awladakum fa innahum ya'ishuna fi ghairi zamanikum. Para hadirin sedaya ingkang kula muliaken, para alim, para ulama, para kiai, khususipun panjenenganipun Al-Mukarram Ki Haji Miftahul Akhyar adalah Ibu Nyai Hakimah Masduki lan ingkang putra putri panjenenganipun ning Diyak. Ingkang kula muliaken lan kula arep barokahipun Tuwin pun ajeng-ajeng mangke mawon izahipun. Para wali santri, para hadirin kakung saha putri mboten supeng kang kula muliaken. Pertama monggo kita sareng-sareng njaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dhateng kula panjenengan sedaya. Utamanipun menika wekdal kula panjenengan sedaya tasih paringan sehat. Saterusipun kula mboten badhe matur panjang-panjang. Mergi niki kiai meh rawuh nembe kadosen pun kinderwati kadosen nggih pun ngilen menawi. Hitungaken mugi-mugi saged rawuh kanthi slamet nggih. Ingkang penting teng mriki monggo kita sareng-sareng syukur dhateng Allah atas dhateng sedaya kenikmatan kun paringi dhateng kula panjenengan sedaya. Para hadirin sedaya ingkang kula muliaken, perlu kita syukuri di samping menyukuri putra-putra anggenipun sami thalabul ilmi anggenipun nindakaken khataman. Perlu kita syukuri pilih almarhum ingkang panjenengan sedaya kholi menika wekdal menika kaleres dipun nggenaken Gusti Allah mugi wonten menika panggenan nggih. Khususipun warga Nampu Dadi lan sekitare lan sedaya pundi mawon perlu syukuri panjenenganipun kok ringin karo Gusti Allah ditetepaken manggen wonten ing Nampu Dadi. Napa sebab kula matur dhateng panjenengan sedaya nggih. Babari nalikane ngaos Pasing ngaos Bandungan niku biasa sering cerita nggih. Tunggal wekdal ngendikaken aku kuwi ora nyanak. Aku ora nyana, ora nyangka. Aku dadi wong kok manggon nang arep dadi wong nang Nampu Dadi cek apa maneh tekane kiai santri. Iki bab belas ora duwe persangkaan. Sebabnya napa para ibu, bapak kula matur ngoten. Anggenipun ngendika ngoten. Pada waktu belajar nggih. Pas kleres sampun wonten Solo nggih. Sidik ceritane wekdal alit sampai umur atau masa belajar panjenenganipun nggih seperti putra panjenengan sedaya biasa sekolah teng formal. Zaman riyin sekolah wonten angka loro nggih. Ngerti sampean bune? Sekolah angka loro napa nih? Seniki ora nang angka loro ya.
Panjenenganipun angger enjing sekolah wonten angka loro. Angka loro jaman Landen niku angger medal pun saged dados guru. Niki sekolahan angka loro. Terus munggahe napa malih kula mboten apal. Niku mau namung critane nggih. Enjing sekolah wonten angka loro mungkin dalune ngaos dhateng bagedhenipun panjenenganipun Kyai Haji Hisam Mendit. Ringkese setelah cukup dianggap cekap munggahipun pagedhenipun Mbah Hisam. Wis kowe kali siki pindah ya. Cukup nang kene. Kowe pindah nyusula Pak Lukman. Pak Lukman iku nggih adik ibane Mbah Hisam Mendit, putra mbajenge Mbah Ibrahim Lirap. Akhirnya terus pindah teng Jamsaren. Pada saat ini kundilan lah waktu-waktu ini pun waktu perang mawon ya. Perang mawon. Perang itu pundi-pundi niku barenganipun bangsane almarhum Jenderal Sarbini. Iki dalam waktu perjuangan barengane Jenderal Sarbini sak bal-balane. Ngoten mawon ngendikane Bapak almarhum. Jadi pada waktu perjuangan pangkate niku tesih dhuwur Bapak ngriki. Jadi perang mawon. Karena perang setiap hari. Jadi akhirnya jiwa perang niku merasuk ngersep wonten penggalih. Mula nganti nduangen-angen aku arep dadi tentara terus ini. Jadi orang duweni angen-angen arep dadi anak pondok ini mboten babar pisan gitu. Karena setiap saat perang terus awan bengi perang. Jadi nganti jiwa perang niku wis kaya mendarah daging. Nganti aku arep dadi tentara terus. Ning kersane Gusti Allah benten pas keleres rampung kelas pertama nggih. Soan Mbah Kyai Mansur dilanggu popongan Klaten. Din awakmu saiki wis perang leren, saiki pindah ngetang. Sekarang ngaji. Niku lajeng akhire ngetan dupi Jambes dupi Lirboyo akhir terploso. Mula kula aturaken kala wau ora nyana ora nyangka arep dadi kiai anak santri mergane jiwane jiwa militer terus. Rumangsane angen-angen arep dadi tentara terus. Ning Gusti Allah ngersakaken benten. Akhire nggih ngeten iki kawontenane nggih alhamdulillah berkahi dhateng kula panjenengan sedaya. Niki kula aturaken ngoten nggih. Saterusipun kangge para santri wali santri nggih. Kula singet marem bangga lan syukur dhateng panjenengan sedaya. Merga napa panjenengan sedaya tasih kersa nglebetaken wonten pondok nggih. Mergane napa? Kangge bentengi nyataken iman putra-putra panjenengan sedaya tidak ada jalan ini kudune ngaji. Sebab napa putra panjenengan sedaya calone hidup urip mboten wonten zaman sing kados zamane panjenengan sedaya sakniki nggih. Anlimu auladakum fa innahum ya'ishuna fi ghairi zamanikum. Ulangan anak-anakmu sebab anakmu besok calone urip sing urip nang zaman ora kaya zamanmu. Niki ibu-ibu perlu kita sedaya sampun ngrasakaken cilikan panjenengan karo sepuh panjenengan saniki pripun situasine. Rampun benten nggih. Niku panjenengan lah dereng anak kula panjenengan putu kula panjenengan. Lane perlu sangat tiang-tiang sepuh ngatosaken dhateng masalah pendidikan. Bukan hanya mendelakan pendidikan formal kemawon.
pendidikan umum kemawon kenging-kenging ini ampun ngantos kosong sekang ngaring agama iman kudu ditopang karo ilmu ben imane aja wuda nggih wong iki asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah niku diklebu golongane wong sing iman walaupun belum tahu napa-napa tapi jenenge imane esi wuda benda jawuda dicelanani dikatoki diroki dan lain sebagainya napa ya ben tambah kiat-kiat iman ini niki perlune pendidikan agama bab panjenengan sedaya kagungan putra awit ali tekan pendidikan tinggi tapi kosong agamane cara dunia dianggap sukses ini megah Gusti Allah dereng dianggap sukses bab benjing masalah agama keimanan kanggo tiyang sepa salone nggih takoni pertanggungjawaban dateng kanggone keluargane mulane niku pindah malih pesen masukkan pendidikan apapun tapi agama ampun kosong nggih bab nganti kosong niki ya tetep dadi tanggungane wong tua nggih pilah malih matur nuwun dhateng panjenenganipun almarhum alhamdulillah panjenenganipun Kiai sampun rawuh wonten tengah-tengah panjenengan sedaya saking menika mboten perlu kula aturaken panjang lebar sedaya kekirangan kedepatan nyuwun agung pampunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.